Kula nggih ngaturaken bukti ayu. Iya, Kakang Budi Ayu. Enak. Iku ora ana sumur. Menika putra tunggal kula Raden Hando. Nggih mung setunggal niki putra. Kaya wis dewasa. Ora ana dikanthi suwaning pedhok. Nggih sawetawis kula pingit. Tapi satu Leres. Andoko jenengmu injih laras. Basuki. Winantu karajan sowan kula mboten kasupen kula ngaturaken sembah kinarya Tempo pangestu duwe tampanono. sanget anggen kula. Ngendikane Sudarmamu kudu kanthi adik disumpahke. Ben cekel gawean. Wong bapakne ya patih loro-loroen. Kados Habisanmu apa wae? wekdal sakmenika kula sampun buntas anggen kula kangge sukawurus menawi tapa kaprajaran kaprajurit. Kados Leres. Kedahipun pikantuk pedamelan jararan. Nggih sampun pikantuk ijazah. Oh, lagi Lulus. Nggih menika lulusan S3. lho, S3 to ora maneh. S3. Nggih. Lah yang profesor kan. Nggih. Nah, iya. Dia mas kebenaran yang kamu aku orang sing duwe titel S3. Kados kan. Kok bisa lumure monco negara kan tanpa Prabiyo. Injih. Ah, ya waliku sing hati-hati habisanmu ojo kok kecere kese ojo lutut ke saka atimu ya. Kula ingkang suwah. Kula ingkang suwah. pangestu Kanjeng Vokalis Insan. Kamu sudah pangabekti kula. Ya tak tampa pangestu ngomong wae tampanono. Sanget ing pamundi mugi mewah ana rahaken kayuwayan. Sembah pangabekti kula kabeh. Iya ya nggih putraku Raden Hadiwana. Bari pangestune ibu Tampanono ya. Sanget ing pamundi mugi dadosaken jeneng. Tak hitung durung ono sak. Bro, wis bali. Engko nang kosemur tak dawuhi siji. Golek ruang utawa wekti besok kanggo njogo marang tamu-tamu. Saiki wis bali ngatur ora sanggara. Piye kabeh urusanane? Pangestunipun Kanjeng Rama lan Ibu. Anggen kula naliti panggesanganipun para kawula wonten ing dalem pawon. Supados wawer lan kawon. Kakurang pirsa maneh menawi kalenggan niku kula sampun manggihaken mitra. Sentuh Sampun ring dawuh Rama. Aja pilih-pilih mitra. Aja kekiran api ing gambar. Kabeh iki ning jero ati sing baku. ngaten Mas. Kaya ngapa nek kowe tresno Rama ora bakal main. Menika ingkang kula. Ayo ki nanti bakal penyopo. Tasih wonten ing Jambi lho. Sampun dipun paringaken suwah. Kersanipun ingkang Rama miarsa. Ngaten Paman. Nggih, Mas. Oh. Oh, bisa ya jenenge ngono. Sampun suwan ing mendhapi ndi? Wonten wingking dika. Kaya gedine ora umum. Kanjeng Rama, mboten sahajine Lho sapa sing ora wedi to? menika nggih menungso limrah. Ayo Rana masuk. Pamu ya tekek.
ngisi-ngisini wong. Ugo. Aja kok sempakem ket. Pikir kamu. Pangeran dipun gadah ruang kados wonten to pangeran. Ruang kados anak kula handoko ngeten iki to. Saking nggih 4 batang. Warno. Cik meh wae kowe kelangan apa. Jan kowe kok copot. Ya mergo saka weteng kaget. Jumuk ning ngene. Sik. Dadi kuwi sing Pak kira sak menika. Bon, sampun dikumpreksani terus-terus. Lah piye yen ngendikan ora nyawang prapane ya ora penak. Mungkin niku iso ucul pindah teng kene pas lah penjenengan. Ah, pindah konang kok piye? Dadi kirwang Menika mitra kula saya. Ya, dak apa kersa mlebu. Mboten sangat jere menika jinak. Mudah ku tak bayake sik. Bocah bagus. Sumengen bener. Ngoten kok di alam bagus kaya karat. Kayak marne kita ikuti ujarnya kok terus. Kowe arep pinter lan putraku. Kowe yo gila. Gadah Kanjeng. Lagi saudara man pedhi. Kowe gelem tak angkat dadi putraku. Sagah. Menawa keplayan. Ngene ya. Legowo jenengmu. Nggih. Ngene iki karepe putraku yo entuk lelahku. Nggih, nek bener-bener kowe gelem dadi mitrane to ruange putraku besok amun jeneng. Nggih. Oh. Legowo jenengmu apik lho, Lek. Wong iki pancen patokane kudu legowo. Nggih. Kapak-kapak iki diterima jenenge legowo. Besok unduan iso Gusti Suwarga. Nggih. Wis Suwarga ora? Loh, iya ini ya. Gandeng calonnya besoknya mapan ono ing kasatriyan kumpulan dimen akurat tumpang sup. Lah kuwi iki tenane isih duwe wong tuwa lanang wadon apa ora? Rasih. Iku tak aranane bapakmu nang simbokmu. Lah bapakmu karo simbokmu kuwi jenenge sapa lan nyambung gawene apa lho? nggih tiyang sepuh kula naminipun Patih Setyoboga. Ya kula. Kanjeng zaman sakniki niku zaman akal-akalan. Zaman pinter-pinteran. Zaman transparan. Luwe-luwe sakniki media niku sangat membantu. Nun sewu. Model ngeten iki kok ngaku anake Patih Setyoguna. Ya bapakne bagus kaya ngono. Wong bapak niki baguse wong sak Asia Tenggara. Lho duwe anak kok model ngeten iki. Sewu, lho sewu nggih. Kula nggih iso kula. Kula ngaku sinuwun. Kula niki anake petinggi Manding, kula iso. Kula niki anake petinggi Karangkotan, iso mawon. Nggih to? Kula niki anake Ustadz Alif iso mawon. Iso mawon. Ngawu-awu kepengin duwe Pak Patih karo Bupati. Lho nggih no. Ngeten mawon. Kersane ngersa dalem pitados langkung prayogi mangsune priksa bojo kula lan anak kula handoko. Kula niku mung anak siji niki tok. Patih. Ditakoni kok malas sambat. Aku jempolan kula. Ini ya jempolanmu. Jempolan kula ketek. Aduh. Aku percaya wong wadon kuwi paling jujur yen perkara anak. Luwe-luwe melu ngrasake ngandhut sangang sasi 10 dina. Apa bener ngakuni silegon kae? Lho kok mawon Patih. Boten sinuwun.
sedulurmu. Bener kae dulurmu. Dulurmu. Mboten suwun. Dudu. Lho. Kula boten ngapuseni. Patokane wong wadon ku jujur karo anak. Ning iki wong semono bojomu selak pancen kae dudu anak. Nggih kok elek mbukek ngoten kok. Apa? Ya mboten lumrah ngoten. Bejo-bejane urip. Yen nggonku resik isih kurang. Meski papanmu nek katon kuwi anak. Aku bisa nduwa yen besok kowe banjur ngleboti bondo-bondo ing karo pakon. Wis ngawu-ngawu anake pate ben gampang mlebu metu ning katon kok. Iya ngono kok. Ora nyawang aku. Pendopot nyajikan ora foto. Oh, wis sing ora jenenge patih. Iki urip patih paling apik sak donya. Ora nate tuminta apa-apa. Nggon pakaian yo apik malah kan kowe elek sekali kok. Kowe minggat apa tak injatke, he? Minggat. Ngapusi ngaku-ngaku anak patih. Mani-mani. Sinau salat kula menika parapanipun Allah. Nanging estunipun gegedhoanipun sah. Kok bisa ngarani kowe? Kula ngertos lan sampun sawetawis srawung nego katuran pirsa. Estunipun sedaya ingkang dipun aturaken negara menika dawah. Menawi lega menika putranipun Paman Patih Setya. Lho bojo kula anak kula nggih dados Jalaran wonten satengahing wana. sing ngeyel mawon. Legawa menika badhe mungkasi dhateng uripipun kanthi margi ngendhat. Kula tetulung dhumateng Legawa. Perkawisipun menapa? Legawa katundung minggat boten dipun daku dening sudarmanipun Saged mawon panjenengan kena sugestine Legawa. Menawi Kanjeng Rama sampun tegelan mentala nundung dhumateng Legawa. Mongko kula sumpah kaliyan Legawa. Saboyo mukti saboyo pati. Kula tetep tuturi dhateng Legawa. Kanjeng Rama satemah kula menika tumindak goro. Sayekti menawi kamas Legawa menika kadang kula senuwun ukur sawising benjut lagi kula. Legawa Aduh. Jadi maksud namanipun kuwi tak pangapura. Kula ajeng asal lah kula niki. Areng nyembah. Areng nyembah marang sapa? Ajeng salat ngasar. Sorry guru. Ampun di pidono nggih Kanjeng. Aku ora gampang midono kamu. Luwe-luwe naik kok projo sing gedhe dalam lare. Aku ngangkat ibadah wiritan 30 tahun sebelumnya. Cara mlaku lempet pian. Ora nate kowe gawe suwi lan ora nate aku kromo. Sing tak guri kae titismu sepalane daging kudu materi getihmu. Lah kok tok silai stop. Iki kula ingkang lepat Kanjeng. Aduh kula ingkang salah Kanjeng kula lepat Kanjeng. Kula nyuwun pangapunten Kanjeng. Sorry guru. Lakon iki pasti